mari. Kae unduwe dhisik sing etan kok. Entekan dhisik sing etan. Kulon omah wis gedhe-gedhe. Kulon omah wis gedhe-gedhe. Kembangnya mas aku gede-gede saiki timbane sing pungkur kaya. Tapi apa? Iki ora cuthikan jenenge. Ya apa? Lah mas aku campur apa? Sik kae kopi ngono iku. Tapi nganu apa jenenge kuwi karuk aja beyek kok. Dhuwur aja beyek. Sing gedhe rong anu ya. Sing lara ya rong anak. Sing pangalat. Makgur sing nyang dhuwur tok sing anak jekan. Ya. Wes. Ana dhuwur gendang.
Gentere sing cilik dawa nang ndi, Mak?